Iya dimaklum Mas, perdana ya tuh. Perdana nih saka manunggal sing yo monolan. Modolan iki oke. Liya-liyane istimewa. Tur yo antusias lho Mas. Cah cilik-cilik wani. Iki mau wis sing jeget kebo giro kok melu Rawowo. Ya, wis. Iki diguyonke kok Mas Tekno. Saiki diwajibke sik sing wajib Apa iki lagune? Oh, lagune Ayu Prakonco. Lagune Islam. Ayo Prakonco ngawaruno rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping pamoso ana ing wulan Ramadan kaping 5 ngaji lamun kuwasa ayo prokonco ngawaruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat pamoso ana ing wulan Ramadan kaping 5 ngaji lamun kuwasa gayeng ngono to Mas Ngobat ngono ya nok iya le Sudah. Betul. Gak. Mario tuh. Bola. wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu wajib ngayen lanang wadon lurung ilmu aja liren yen durung rusak bojomu aja liren yen durung rusak bojomu Wajib ngaiten wadon lurung ilmu Wajib ngaiten wadon lurung ilmu Ojo leren yen durung rusak bodohmu Ojo leren yen durung rusak bodohmu Kopi susu paling enak gulane kopi susu paling enak gulane Moti ilmu kudu sing sekep sinau Moti ilmu kudu sing sekep sinau Ilmu iku ayu koyo bidadari Ilmu iku ayu
Wis rawowo Mas. Iki jos sih lho ngene. Iya, rawowo. Mental. Perlu diapresiasi. Betul. Mental. Sip, ngoten niku. Jos murni. Ah iki sing ngurung mikire Pak Sudi iki. Kuwi. Tingapunten iki nek kula lancang iki. Sudah. Pak Sudi sesuk sekolah dadi ora melu. Niki yoga niku ditewu mawon niku. Yuk satu lagu yuk. Mas Yoga. Oke. Dikasih Yuk, ada digoyang katresnan sejati. Asoy. Hei. Ayo goyang. Ayo dong main juga dong. Ayo yo. Janji tresno disekseni lintang ing tengahane wangi ati kadang asmara Gusti kula paringa usada Baik, Mas juga dapat hadiah berapa itu tadi? Ya, yang tadi 2 juta ya. Nah, nanti sepeda ambil di sana. Ya ehwani ronce gambang wangine biar ku bilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine biar gemilang ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo renggakan sekejap mirip siro ning alam donya nang sane ora kena semoyo. Monggo tidak ingin sakeco urip ira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Ya ehwani ronce gambang wangine biar ku
bagus. Yes, bagus. Ya, bagus. Aji. Istimewa. Masya Allah. Mafailatun, mafailatun, mafail. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Allah. Ya, is rawo Mas Tekno. Hajar Berapa belas? kadang depan bos. Kok orang ini ngono wis sepaneng kowe ngejak guyon wae. Ayo, depan. Ya. Oke. Yo. Dikasih suket alang-alang. Oke. Aku tak sengalah monggo baloro hati. Tak koyak
rezeki masuk. Hah? Yo, ini mau guyon matane wis mas, wajibnya ya wis, ya. Oh, terus? Lakune ya wis, saiki ono sijine. Apa? Yo bro duitke to. Oh, oke. Yo. Yo yo yo. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Ayo kita amalkan Pancasila untuk negara, hidup gotong royong makmur dan bersama, kuat sehat sentosa. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, bangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Amalkanlah Pancasila untuk negara, hidup gotong royong makmur dan bersama, kuat sehat sentosa. Iya, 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 iya. Mas Eko. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Marilah kita amalkan Pancasila